Tadi ada permintaan dari ibu-ibu pasukane batik. Mohon maaf ibu-ibu dari Pagerayu minta lagune bojo loro. Saya sayang, saya tak ingin.
wang rinten lan dalu alayung alayung andeng andeng nang pilingan dipandang saya tambah mudut saking ibu-ibu Pagerayu. Selera mu mau apa?
berlaku. Hae Mas Bono. Pring kuning dadi saksi. Ana ngembang desa Purwosari. Apa kowe ora ngerti yen pring kuning gawe kangen ing ati. Memenuhi permintaan dari Mr. Bono. Thank you.
mengkal-mengkal barang no lo no.
nunggaling kawula kalawan Gusti migunani tumrap pembangunan iki. Monggo monggo sedaya tumuju darabeni mreh lestari seragen Sri Handayani bisa dadi teladra gambar arum kandane amilangone tansah eling mring Gusti Kang Maha Suci kita sami sedaya tumatar beni mreh lestari seragen Sri Handayani bisa dadi teladan gambar arum kandane amilangone eling mring Gusti Kang Maha Suci adil mampur warata mring kita sami non salah kabeh ya ora apa-apa nyatane ya lali kok.